Iki mau kersane kon campuran nganggo bahasa Bali gandeng aku ra iso nganggo bahasa Indonesia wae. Heeh. Engko karo bahasa Jepang bareng katakana hiragana bareng ya, Bro. Ya. Mangga Pak Un. Mandang suara. Ya. Satya ngaturke panuwun sing tanpa pepindhan ya no ya mak ya jan tenan biasane iki awake dhewe sowan rene kuwi nek ora kleru wis cacah kaping ji 2 4 6 ping 3 iki no oh iya ping 3 iki awake dhewe kepareng sowan ana ing apa kuwi jenenge 501 Yonif Bajrayuda ya no ya mak ya biasane demben ki ora pas bodho ngene iki nek dhisik iki biasane pas ulane poso ngono kae. Ya, mergo nek tanggal 3 April kuwi wis maton. Wo ngono. Nek sing taun wingi kuwi ya tanggal 3 April ning pas wancine wulan Ramadan, bulan Ramadan utawa pas wanci poso. Oh iya, dadi wingi rampunge isih wengi kae nek mergo ya kepapak sahur. Nah nek iki engko gandeng apa jenenge wancine Idul Fitri luwih wengi meneh no. Oh iya, ora den ya wis manut apa sing dadi kersane panitia. Oh iya. Ndak bukane atur ya no, ya awit saka iki isih wancine isih wanci lebaran utawa Idul Fitri, minal aidin wal faidin, mohon maaf lahir dan batin. Sepiro gedene kaluputan aku njaluk pangapura. Ya aturke panuwun. 501 tak oncekane dhisik no. Piye? 5 kuwi Pancasila sing diregem. Oh ngono. Dadi apa jenenge piyayi-piyayi anggota-anggota sing mapan ana ing 501 kene kudu ngugemi kenceng ya kuwi adeking Pancasila. Oh iya. Sing angka 2 kuwi 0. 0 kuwi kosong. Kosong kuwi tegese tidak penuh. Prajurit sing mapan ana ing 501 Bajrayuda kene iki tidak penuh apa jenenge tendensi siji. 1 kuwi satu tujuan menjaga keutuhan NKRI menjadi pengayom rakyat dan pelindung masyarakat. Tepuk tangan untuk teman-teman anggota sing mapan ana ing 501 Bajrayuda kene no. Oh iya ngaturke panuwun. Iki ulang tahun utawa dirgahayu sing kaping 25 ya no. Ibarat umur 25 kuwi nek 25 ki kanggone menungsa kuwi wis umure wis mancik ana ing tataran dhuwur. Tataran dhuwur piye? Wis tatarane tataran sepuh no. Wo ngono. Sepuh kuwi identik karo apa jenenge kadewasan. Sepuh kuwi saka lingganing tembung asepe ampuh kuwi ning ngono kuwi. Oh iya, marep ning kene iki kathah piyayi-piyayi tentara utawa apa jenenge anggota sing ora sepuh tok sing nom yo akeh no. Wo ngono. Ngaturke panuwun sing tanpa pepindhan mangane kowe besok nek umpamane duwe anak lanang ya to. Kuwi nek iso gadang-gadangen dadi tentara mergo tentara nom ki biasane dadi calon menantu idaman no. Oh iya ta. Nek aku ki mbiyen ki cita-citaku dadi jenderal kaya bapakku kono. Lho sampean ki apa anak jenderal? Aku ki